lanang mulai. Ya Allah tambah kurus le. Emang kokono jam piro? Kokono jam piro? Jujuk pawon sih. Kokono jam piro? Ning kamar. Ning kamar. Wis diarep-arep tase kok. Duh. Dice. Tase. Duh, walah. Lihat mana gelek cepu. Gelek cepu jerene. Lah jere nem kowe muni. Njuk, Mas. Apa kuwi? Alhamdulillah digawakno oleh-oleh. Kondi, Mas. Kowe mau mampir ning cepu ah? Anu, iki bakaran sing biasa kuwi. Yo bener ora duwe lawuh teh, nggo mangan. Aku tapi wis bar Ya mangan. Mas, adono peleme gudi dah, gudi dah. Ya, Tinggi ngantek bosok kabeh. Peleme dhewe, Mas. dine Mas menit. Mas. Apa kurang iki? Kok mangan piye nek kono? Kenane kok itu kena boy. Nyak. Yo sik to wi. Ayo, status ncepu ya. Hah? Status ncepu. Kuru. Aldo yo kuru kok, Di. Ngadu trek gene Mas, sono. Mas. Hah? Potong kok, Mas. Iya, Di rambutnya mulai potong. Dikontrol enggak wis dikontrol fix wis sekolah kok. Hah? Dikontrol enggak? Ya Allah, Di. Tak kandhani. Kowe kok nek gondrong malah boros sampurne tak akeh. Ora masalah sampe akeh. Mbak ini ya mulai. Jarine apa hemat? Aku sak sawunan 2000 wis selen. Aduh trek gene sora maneh kuru. Tegak padha ae. Gitu dene aku. Ya Allah, kuru. Anakku kuru, guys. Cek kurunan aku weh. Ada Pak. Pasang apa Pak? Aku tuku Pak. Tuku spare part. Oh. Ajo. Kok dirusaki pake. Duit 14 ora. Tukang bujati. Apa Inggris? Tukang. Aja aku di. Jadi apa? Iya, sedang lipat. Sepedaku pinter anak itu. Yo, sepeda aku petik dandar ras. Montore apa petik Mas Abi ya? Yo ora. Alah. Iya nah. Dicicil sik. Entek idek wis ora pecah kalau di. Anu knalpot ya. Yo. Apa iki? Tang. Aja dicacah oleh duit le. Doang lah. Dicicil mergawe mari semangat yo ini iki kok. Wis karepem nek ngono, karepem. Iki piro iki 13.000 yo. Iya karepem wis. Ya pokoknya dingku masa depan dipikir dhewe. Aja ngantek soro kaya mae. Aku iki Mas Abi. Raiku biru. Iki lho si bot. Si raiku biru. Iki ora nganggo kabeh voting mesti pasangane tok. Cuma sitok. Ra iso wae. Aja engko diikuni Pak Mas. Cuma sitok Diobroki. ini, dipasang ini sudah proses. Wes nek ogake pasang di delok ning tutorial engko sing masang. Iki mung ngene tok nek ngene. Iki kok golongan tok. Iya yo iki. Rame pemirsa anak lanang pulang. Alhamdulillah. Di kek piring toh, Nduk. Ya Allah, tuku akeh mendi ki Mang. Piring kene yo. Minta dipangan. Si bocil. Ojo Mas, bobrok Mas. Seneng kok pecaku.
ora pakai. Tio bocah me becek. Kata kasar apa? Alah. Pas nang lebar iki. Kita kena tinggu beda. Kene. Kenapa? Maksudnya dibobroki kuwi lho, Di. Goncekane dicoplok. Nah, nang ra iso benekno. Bermetal kok. Iya, ya, Di yo. Tapi gue goncengane mau bujak ya. Kadang digo gondaan. Dapur mati. Lah brundul kok. Oh, tak entukno pelem aki. Legi kuwi, mateng wit. Ana lapi iku sak-sak pelem. Yo, lah ngono tek kowe mangenge lah telur padha bosok tak buaki malah. Kesuwen kowe. Aku mang ngene cah iki sida mulai ora pe tak telepon nih. Si duwi lho, Mak. Mas Andi wis mulai. Jalannya telepon ya. Ndak aku mangan mbek sego le. Aku mang nyambel kecap, Di. Daune kecot iki. Bawa lagi di Kecot kok. 14 iki. Langsung mbok pasang apa? Walah, sae cekatan nih. Ayo ngeceput. Pasang ya. Ya, Mak. Pasang ya. Golek tas ya. Mah, apik sing didul Mas Andi kuwi lho. Pesena. Yo Mas Andi yo lucu cah marai. Jane dipeseno terus dhek mulai tasnya teko ae. Ini di sione. Kok malah ora. Nek gak golekne aneka ya, Di. Yo. Hah? Ya ora. Lah kowe apa gak mbok delok ukurane ya, Le? Coplok iki. Tunggu iki, Pak ya. Nah, Coplok. Ngapa? Kowe iki enek-enek ae. Sore ini kok piye nih? Hah? Tekok. Lah api tek iso. Api vario. Lah kowe tek terok-terok motor rembit. Kabeh iki iso jenenge lagi. Malah kon Gawa ning gone Pak Botak. Ngene Botak kan roh tukang bengkel. Teko-teko Pak ora dikeki yo kejutan dhuwit apa-apa nang kaca. Foto iki pas e foto. Foto oke. sing mati. Wis roh rek. Ngono ki apa wi? Wis apa ning terus. Nah, wi. Ngawan sesuatu besok. Ana apa wi gak apa-apa. Ya ora tok ya tepan iki kayak kene ya ora kena iki ora iki. Weh, kowe tuku nem gak mbok delok sik motor mak. Nganggur. Hahaha. Ora iso eta. Kebalem sok. Wong lagi teko mbok tekoki balik le wi. Kan mau tekok balem sok apa? Jane kowe kangen Mas Andi apa ora? Hah? Uli, gak kangen kowe pokok ndek liya kae. Nenek kowe kan gak iso dolan. Ya ora til. Heeh. Dah. Tekon sik Mas ya. Sesuk. Ayo. Hah? Ah, pedes. Oleh-oleh. Sate. Oleh-oleh sate. Alhamdulillah gitu kono. Sate. Anak-anak perantauan. Oh, Solo tapi ini yang bening tinggi. Nang cepu. Di karo. Wes nang sate. Kene gede sate kambing. Bakule gak teko
tekor ngrisik di. Oh. Delok. Oh iya yo, gak tekor yo. Lha yo. Murah yo. Cocok saya buat. Sate kambing tak 1000. Ya. Ya, Mas. Hah? Larang aku. Wi ibu wi. Lu wis apa neh wi? Mah. Wes. Gak iso ndi. Iki anak plastiknya ya. Gak malah cilik endi kuwi spione. DJ. Kan variasi ini ya Pak. Nggih wi. Pak. Kira masak. Kere. Iki nek iri, Pak. Apa ora wis dikira ya? Iki kok menteralan kuwi. Lah menteralan kowe kene mau dodok. Waduh ya. Lah iya. Kena seragotak iki. Yo gawa ning nggone bengkel lah. Gawa di pito, Pak. Gawa di pito lak roh Kita ini apa? Tong gaduh. Oh, ya rara ada ngemelek. Ya, Heeh. dia ngemelek aksi ya. Iki kaki kanggone. Anaknya Rama. Engko tang kuwi yo dikeki kuwi. Sik. Ben kenek. Paling juga golongan. Gitu. Itu maksudnya sekali dengan apa yang kelanjutan mana? Gak iso, Pak. Pertama masak. Aneh-aneh iki. Ke Oh, pangkuan mana? Oh, Petren di petren wi. Orang-orang balapan kilo kena naik kok malah. Ini kena coplok sama Iki enak kok turu, iki kene sitok dulu. Kene. Leren sesuk enek dino. Sesuk Padang. Kowe tutup sih ae rasa nang-nang. Sesuk Padang iki bengi leren sik kesel. Iki ujure enak kok. Kesel. Mangan sih, Pak. Leren sik. Lho Pak Amlo wis bar mangan. Iki Cepat. Gua seneng pisan. ya. lah dia yo lucu cah. Wis ya ono yane ora dipesenno kok. Mau ditudono gambare tok. Ini dipesenno tok omah sedeng teko ya tok ngono. Ayo apa muni apa? Untuk ini Kita merasa nang ini. udah nganggo teh. Tak ora ibu. Ra kena gue wis wae kabeh. Ini dah. Usah ngomongin lah dhuwur deh. Makan dulu bae dulu. Apa kok nyaplang di Mas Pian dhewe? Ya asli. Ini kok apa semene tok ngono sing ini di Politik cepot. iya. Iya.
Ora kena, iki terone lelene kendul iki sengit iki. Lelene iki malah iki lelene ngendoni. Iki ojo kok nggo ngono nang iki kok ora kena iki. Ora kena. Lho, nek kirene malah kencengi pione iki. Mangke nggonane. Teko apik ndi. Kowe ndek iki ora teko apik Tapi jadi terasa dhewe. Hah? Tapi terasa dhewe. Lah iya le. Lah kowe lho, nek apik dipasang dhewe kene kono ambek apik ora njuk tulung. Mana kadang 14. Oh. Kamane situ ganti deh. Iki ganti. Gak apa-apa. Aring. Ya Aldo gak mulai le. Hah? Iku pedang guling nang motor malah enek-enek duwe ngrasani duwe iki terus. Lho, Pak. Aduh, kena perang.